Asik. Hop hop hop. Ono apa? Kendala maneh. Alah, Apa? kate mangan nek kendala ya. Boyo jurang mo. Jurang lho. ora enek apa-apa. Kate badok enek jurang barang. Etok-etoke. Iki jerune kaya ngono iki lho. Endi? Iki lho, Mas lho. Oh, iya jeweru. Wah iya kuwe tok juweru. Kok keton ndi ngene kene kok ngono lho. Gendeng. Mesti salah. Aku mesti salah. Iki jalan satu-satunya. Nguwot. Iki enek pring situk jelirit iki ya. Lewat wot. Heeh, wani ta gak? Nek gak wani ayo balik. Wani wis. Temen iki kan dhewe wis kok tengah-tengah iki awak dhewe iki. Gak apa-apa wani. Sing penting Mangan siji, mangan kabeh. wong telu mangan-manganan. Tingat, tingu, tingat, tingu. Ya ngono lho. dengaran gak tingu. Gocokno. Wonten aja iki. Iya, gocokno aku tak nguwot. Sing rapet lho ya. Sing rapet mo. Wong loro kocluk. Mo sing rapet mo. Wis aku. Iki jeru lho mo. Dulinan opo? Woi, Apa? nang rene. Please. Nih. Tidak. Tapi kerak kon. Mas aku. Mau Sing jaga kene iki sing ado-ado. ado. Enggak masalah kan awakmu rada dublek. Aku tak ngungot. Ya. Celana. Ya wah. Aku. Iki lapo? Ik Pringe lho. hotel apa ke Mbok Celi. Iku cecek. Aku wedi ketinggian. Iku lapo sih? Bala jak-jak kae sih. Bocai. Goblek iki. Lapo? Lah lek sikil iki mlaku lapo sing tengen mbok gondeli. Oh, lek gak mlaku-mlaku. Gak toto-toto tambahan aku. Kalem mo kalem mo. Kalem. Loh. Iki lapo sih? Kok Ada mundur barang lho. lah iki mbreset titik ya tak pasno. Lho iso. Kudu hati-hati. Gocokno please. Aku. Wis tapu. Kok penak men. Woi, Wah ya. rene. Ya. Kecak deh ya. Please. Kan apa ya? Eh? Lo dublek. Blek. Kan lek kelibat betul ya. Apa? Boh, Awakmu nek liwat iku Mbok hati-hati yo. Celi, hati-hati yo. Ngono ra aku. Jurang iki lho. Wong iki Kok kok dane ngene. iki durung dicor. Nguwot siji, nguwot kabeh. Wong telu wot-wotan tingan. Hati. Tenang ayo. Ayo Celi. Kalem. Leh, lapo? Lapo Ini apa ya? lu dioyak iki kudu imbang. Cepet aku kok. Saiki wis ngelumpuk. Ya. Diterusno ta gak? Ya ya ya.